Rono lutak gawa gedang rojo mulai aku dironi gedang lutu besok model apa ngono itu gue biasanya dirasani diomongi enteng yang model-model ini enteng mbok ngomongno eleke besan eleke keluarga sing api ayo ngomong iku perintah Gusti Allah lewat kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong tuwa ngoten ojo sampe ngomongno elek anak walaupun anak elek ngomong apiye cek dadi anak sing api iku perintah Gusti Allah.